ya ya api ye aku milih seni cakrawae sanajan penarine olo rupane aku milih seni cakrawae ya api ye aku milih wondolane wae najan ala rupane akeh pemaine sing penting ya jogetane api ya api ye aku milih wondolane wae sanajan penarine olo rupane aku milih wondolane wae api ya api aku milih wondolane wae najan ala rupane akeh pemaine aku milih bakatrok wae api ya api aku milih wondolane wae najan ala rupane sing penting jogetane aku milih bapak kantong wae api ya api ye aku milih seni cakrawae sanajan penarine olo rupane aku milih seni cakrawae api ya ye aku milih wondolane wae sanajan penarine olo rupane aku milih seni cakrawae api ya api aku milih wondolane wae najan ala rupane sing penting jogetane aku milih cakra sing ibu kewek Yo ketemu meneh ki ropak mono loro ki metu kok urono cawu ora kepiye ta cawu oh ora mikir ra ono tukang son iki ndi ngono son diselai lah sik wis tak usulke mau tak usulke kok kira nggo kabel canggih nah sapa ora malah mubeng piye kuwi ya sapa ora to kowe nek ngempake kowe Sapa ora? mbok kokop sih Ana nomere ora kowe ngire? Iki ra tau mejet-mejet. ora tau meset-meset senenge dipecek ya sapa ora ra kitek kurang canggih wong Alit. Ora, Halo, wah ketok gambar. tak gambari. Cek tes cek. Nah. Lu, nah. Cek, oh. gajal tekan kali ngono kae kalen ngono kae ora Mas Jing, lo, Jana apik jana kok. Cek. Lo. cek. Cek. Wah, Lu. Cek, dok. Lo, gajal kene iki gajal. burit krono kae gajal tekan ora Cek, lo. Ji. Wah. ya tekan Lu. ini mbak Tekan ora? Cek, wah. Jana apik SR. ya Sekolah rakyat. Sekolah rakyat Selera SR. SR nama. Yo, opo disiapke. BTC SR wong. Eman-eman suarane apik kok no suluke barang tak ya lumayan to. Ora SR. disuluk jarene. Bos, iki engko tak promosekke engko bagi hasil lho. Oke. piro seprapat Yo, Apa sumber rezeki to? heeh ya. Apik. apik kuwi yo Ngerti ora antusi aku? Tekan Eh? sing ngajungan. Sing ajungang. Heeh. Perados po suarane Wah, tekan kono. Iya lah. Nyandake sinyale. Jojis. Iki nderekaken para permontolan nggih. Pindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ama ba'du. kita kula Ya ora iso wong santri mogol. Santri mogol ora iso komplit teko ama ba'du ngono to. salah karang karo Sik panjenengan kene ana sambutan pertama Ya, teko tuan rumah to. ya.
Oh awake dhewe sih. Kan kidono nomah dua tanah ngangki. Itu kacanane apa? Apa karo bapak kiai bekek. Ayo angel ning ngartekke ku. Ya wis ora apa-apa. Yo disiapkan di situ. Dianu sik panas-panas gesek to. Yo. Heeh, Yo. botol gesek wae. Siap. Gerak. Adep-adepang. Gerak. Wis disiape yo ben edo joget sik sadurunge sambutan to. Iya, dijalankan di sini. Yo. Yo. Gletake kene gletake. Lanjut. Ndak ilang. Oke. Aku lima etalu lima koda. Aku lima etalu lima koda. Song kali song kali song kali song. Song kali song kali song song. Aku lima etalu lima aku lima etalu lima aku songa kali songa kali song sun isun songa kali songa kali song aku lima etalu lima boda aku lima etalu lima boda sona kali sona kali sona kali son sona kali sona kali son aku lima etalu lima koda aku lima etalu lima koda songa kali song kali songa kali song songa kali song kali songa kali song aku lima etalu lima aku lima etalu lima aku songa kali songa kali song kali songa kali songa kali song oh apik Oh, ketetrit. latihan ketara latihan Giling. oh jalan yo ilir tandure wes sumilir tak ijo royo tak seto kematen anyar bocah ngot penek no bimbing kuwi lunyu penek no kanggo baso toto tiro tumingker badai
Tata tira bumi bedai pinggir Sumono jumotono kanggo sepa mangko sore Mompok pada rembulane mompok jembar kalangane ya sora oh sora hore Ilir ilir tandure wes sumilir tak ijo royo royo tak sentuh temanten anyar bocah bocah kon penekno blimbing kuwi lunyu lunyu penekno kanggo baso tata tira tumikir bedai pinggir jamana tumantono kanggo sepo mengko sore mompok kadang rembulane mompok jembar kalangane osora osora ore ilir ilir tandure sumilir tak ijo royo royo tak senggo tematen anyar bocah Tata tira kumitir bedai pinggir Jumana jumantono kanggo sepo mangko sore Mompok padang rembulane mompok jembar kalangane ya sora oh solole Ilir ilir tandure sumilir tak royo royo tak segutam tenanya bocah bocah ngon peneno timbing kuwi lunyu lunyu neno kano baso tata tira bumi terbedai pinggir jumono jumotono kanggo sepo mangko sore mompok jembar kalangane ya sora oh asulole sora oh Lali. pisan nih ya Piye tok Wis urip. Kedue. Tol tel. Tol. Tol tel. Diapusi aku wis anak sambutan kok lekas meneh. Saiki duduk sik duduk. Duduk apa bahasa? Aja duduk, dilanjut dhisik. Kene. Udah kaya le jamurang kesayang. Yo. Wis dhisik wae. Yo. Memang itu asanangku wae mundur. Ora bener tutuki. Oh. Oke. lanjut ki Yuk. ya yuk Lu. Oh, Lu. Arum kondario arum kandroe apa mano padha menclo ana wit gedang aja menclo ning wit gedang menclo sing iso gendang saung ledang Lita ya ngono kuwi lho. santai. Petok tenan ah. Angel kon latihan kowe. Oh, derep bae. Kok yang santen ini. Didelum. Beleke wedangi. Lak. Anjing gelek. Anjing gelek tangi meneh arum kondorio kandruk manuke apa manuk kodang menco ana wit gedang aja menco ning wit gedang menco sing bisa gedang cawuk ledang Jan.
Gletak meneh. Gletake kere. Sik bener kae. Gletake manuke. Tenang saya siji. Nah, ngono kuwi lho gletake. Iya. Nyeneni ya bener mau we. Ajeng gelek. Anjeng gelek. Anjeng gelek tangi maneh arep kangkare yo manuke apa mano podang menclo ana wit gedang aja menclone wit gedang menclo sing iso gendang sawung ledang Polae. nyanyi kungkung ngono iki lho metutuk ngono ya Anjeng gelek. Anjeng gelek tangi meneh arep kandhari kandrung manuke apa manuk podang mencok ana wit gedang aja mencok ning wit gedang mencok sing bisa gedang wis rampung. Apa? Iki dilanjut. Wis ora ana sambutan-sambutan. Yo iya tak wis net. wis tak sambi Wektune wis entek isan. Aku ora ukurane entek aku nek ngene iki carane. Ji, Iki maido asane ra jido. Soale wektune wis mepet. Ya toh? ale mepet kepiye? Ya iki yo jalan satu-satunya yo wis mek matur nuwun karo sapa? Bapak Oh, oke, Budi ya. Ojo kelingan, yo di Ah, kowe deling-eling kowe. pun matur suwun sangat dumateng Bapak Budi dan Ibu Budi. Ini Ibu Budi. Kersa mengundang Ini Bapak Budi. ya, Matur nuwun. nggih. Kalih ndongaaken dumateng Sopo masinan coba ora. sing tes mabur dikethok. Wali matus sunat. Ya, wali matus sunat. Oh, wali Ya. melu ketok pakai tok sunat. Sopo coba ora. Oh, Dumateng Mas Denis. Nah. Wali matus supit. Ya, dumateng Mas Denis, mugi-mugi tambah panjang. apane tambah panjang apane le Tambah panjang pikire, maksudnya niku. ya Bene mikir masa depane, Betul. mugi diparingi sukses. Oton cuma panjang yo langsung. Nggak payah-payah. Gawe mikirnya sekarang kono-kono aku ya Iya, panjang. agate wong tuwa loro. Iya, Tambah sukses besok. iya. Sekolah rasa dhuwur-dhuwur wong S1 saiki dadi parkiran kok nang aku. Ngerti apa ora kowe? Ngerti. Kowe rasa dhuwur-dhuwur ya sekolah. ora paling menang kene iki kok nggih semeter dhuwure iki Iki dene ana maido asana saka Kiai main Bekek. sana Heeh, nek kira-kira anak dilanjut ora Kiai ini Nah, Bekek iki. semak mesake. Yo, mesake. Wingi wong wis terjun bebas. Nah, wingi Cara tetep bebas, pengajian sake. Wis carane ki wingi wis dipukuli. Oh, ya ora apa-apa kowe. Rada dateng plenting. Terus ya ora mudeng terus dinekke ora krungu barang. Ya. Ya ora kepiye iki. terus Lanjut. lanjut ae Iki wis matur nuwun to ora Pak? Iya. Kan durung rampung nggih, Bos. bot Wah, kombot iya iki. Te pirang-pirang jogetan. Ya wis engko teko tak sambut ke tak. Yo. Maido asana engko teko wakil aku bae. Siap. Apa-apa. Oke, lanjut. Oh.
nande Putri Sari nande Putri Suri Pujaan Sang Dewi Tiap hari Sang Putri menari Diiringi lagu Sari nande Kutoro arane wayang sing lakone arane talang limang sasi kaya wong ilang jebule ra ono sing nyayang esok kaya wong gemblung sore-sore dolanan lempung ati iki rasane wis gembung wani nyang ora wani nembung Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku limo Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati pindone lakoni salat kaping talune bayar zakat kaping poso lan Ramadan kelimo gaji pelimo ati lamun kuoso ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang atas tawe dari pangeran ayo prokonso ngawarono rukun Islam yo iku limo Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati pindone lakoni salat
wae kaya wong edan salaman kae. Pak Purnomo di. Persis kaya nasalaman kae. Dia ngabiane ra tweet ngono ayo kebab datang lewat. Oh. Apik iki lah lagu wajib iki apik tenan kompak awale. Gayake gaya apa yang ini. Aja saiki kan anu ujian. Hujan apa? Kayak terus iki nomor dia tak tahu lah kan. Isen to, kita bayar 100 pun berak. Ah ya 500. Iki dudule apa dudule? Dudule. Apa dudule di sini? Seni Cakra Budaya. SCB. Iya. Orang jelas betul. Iki tak dulu isi pirang lagu. Kaya Pirang lagu yo diomongi sesuk arek main teng pundi mawon Mas Kantong. Iki yo mlebu. oh betul. Adem. Tek lo. Gondes ora jelas. Iya. Nah, monggo diumumke kalih promosi sing ajeng nanggap SCB. SCB 45. Ayo tua-tua sing tua mek aku no kantong. Ini kalau dipromosike. untuk SCB dapat undangan untuk 5 gunung tanggal 11 Juli. 15. Ah. Kupinge. Tanggal 11 Juli. Oke. Kowe kuping apa solet ngirim? Nambah-nambah ya ora apa-apa ding nek ora Iya. dikelas bareng sesuk. Ora apa-apa. Nek solet Niku teng pundi jene, tenggone teng pundi niku kene. ya, untuk tepatnya di Singgo Pakis. main. Sik adem. Kota Udo ngene iki dingin. ora apa-apa. Udo main ngene iki ora apa-apa. Iya. Monggo Yo, dilanjut. Wah, dilanjut. Ya, Wis. lanjut Mas. Wis bengi Ya, besake ya, teng ya. burine. Mlebu. Sedaya pamresa ampun sami kelo kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian kula wonten ing dalu niki rame critane anggone pewarangan padha pepenggalan padha tetungjangan prajurit pacang padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlakune mekar-mekar amata akhirah cemasan ana sing kalah ana sing menang rajut TKP padha nunggang jarang toya pameso sampun sami kula Jawa sami ombo-ombo toya pamirsa sampun sami bubar kesenian monolog kantos sareng kipak rame critane anggone peperangan padha pegalan padha tetunggalan batu TKP padha telah tujang batu TKP padha nunggang jaran jarane lanang mlayune mekar-mekar amata akhirah cemasan ra ono sing kalah ra ono sing menang batu TKP padha nunggang jaran bersama kelo kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian kula wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan padha pepenggalan padha tetungjangan prajurit kandang padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran. Yes, mau ke ceritane arak dilebokke rene malah si kono tarik rono ulur-uluran. Tarik-tarian. Jadi aku ra sido. Isen. Kepiye? Lek Wis main- kepiye rek? Wah. Nek main nang kandang dhewe amun dadi kok isen. Pak Kantong mau arek kleben kodok. Dipencet. Weh. Weh, Ah, ngono. aku kan di sini bingung. Oh, piye? Nah, setane kaya mlebu rono kaya mlebu rene. Anak nang aku kan ra sido. Ayo mugakno kuwi dadi ayel-ayelang. Wis niki acarane permondolan pun rampung. Hei, kowe arak sing pamit arak teng potong. Yo
teng tong. Kalau teng ah. Yo, Wis dong. wis teng saiki. Tak pamitan sik wae. Ning ngene lagune ora. Apa ke? Atur wilujeng tep ra iso diadi tep ra iso mlebu iki ya to. Iki Loro iki tinggi kudu iki. dadi dhisik. Masalahe nek ra mlebu dhisik angel. Le mlebu oh setane. Oh, sik. Wong pincang mangan kupat dicampuri santen. Kula sak rencang nyuwun ngapunten. Oke, ayo. Apa? Iki malah bubar iki kepiye ta sing nabuh. Piye iki gek rebugan ngene. Ya urung mlebu ya karo setane siji iki. Atur wilujenge kowe urung mlebu iki. Awis kesusu do bubar. Iki sing ana apa meneh iki? Wah, Karburasi, ana jono karburasi. ampun sami napa niku. Yo ana das macan, das godes bareng. Kisah tasenten kalih babak nggih. Waborsi kalih anu napa niku. Das-dasan mangin das temenan do lunga. Aborsi? Das Atur wilujeng pamit kula ajeng kalih kewas kantong Kah atur wilujeng kok. kalih Mas Kontrek. Oh. Badhe pamit. Monggo. Gusti Pangeran Edian, yo. kula nyuwun pangapura ser'a dagone parang pacopoko tunda ing nyatane bebayane dereng paripurna tumadaan ngayong jaga baliyo silas tulil firdausi ala wala aqwa ala nari jahili fa'inna wiroda bil'azimi Beli apik tenan. Nggih, nggih, nggih.